Kata-kata sih, kata-kata hari ini. Wong poso, nek ales ngantek ngganggu hobi, ojo poso. Tapi padha karo kaya wong nyambut gawe ngantek ganggu hobi. Wis rasa nyambut gawe. Wis nyambut gawe. Wis mending turu. Lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, f- likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded ice.